leres. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kujuk depan ngarsanipun para binti sepuh haji sepuh kang satu kinurmatan. Satripun kalau ngaturaken wilujeng dalu, wilujeng papanggihan kaliyan sakadang lumantar campur saririkes cakra birawa. Kawijil saking padukan Mrijo Kidul RT kali RW setengah kali kebot rucuk Raden Persinar. Ingkang dipun sesepine nggih Raka Pas Adib. Alhamdulillah Rabbil Alamin kalau sakadang lumantar kadang-kadang cakra birawa kepareng sowan ngabiyantara duhoni panjenengan saking payipun Bapak Kang Habu Hadi dodijih payipun Bapak Irfan Yoga Pratama ing kalodhangen dalu menika kepareng anggadani adicara walimatul akikah dodijih anak Mas Jenaira Sekar Maheswari putra saking payipun Raka Mas Irfan Yoga Pratama adalah Ibu Adelia Ajeng Kristina. Mugi-mugi samangke awit tambeng donga pangestu saking para tamu. Mugi-mugi anak Mas Jenaira ing temben dewasanipun dadosa putri kang salehah ngabekti marang tiyang sepuhipun migunani tumrap bangsa Twin akibatipun. Kalau sakadang lumantar cakra birawa ing samangke parang suda panggih persawis kunjuk dumateng jengatika sami. Adake hamba bilih anggen kawula sakadang ing samangke anggenipun pareng sukuta panglipur sawis kirang meranani pangalih panjen sami. Adake malah damel kunjuwaning manah kawula sakadang tansah nyuwun ageng samudra pareng sami. Sampun kepareng katur wonten Dewi Widiawati lumantar kadang-kadang cakra birawa satunggal buka sawiji keparang kalau tepangaken rut kang sepisan keparang jumeneng Widiawati kang pijel saking laladan Sumber Kulon Trucuk Raden Persinar keparang jumeneng Mbak Yuli Olala Widiawati kang kalih Widiawati kang mijil saking laladan Kita Apem Jati Nom Klaten jadi cih Genduk Ayu Caca Lolita bujuk sagunging para rawuh Dwi Widiawati sampun kepareng jumeneng pramila wilujeng lelengan kanthi mardu-mardikane begali sinambi hamirsani godhekipun kadang-kadang cakra birawa semangga. Cakra birawa campur sari coy.
asik ke kanan dan ke kiri. Lihat becaku lari bagaikan tak berhenti. Beca, beca, tolong hati-hati. beca, beca, tolong hati-hati. Tamasya keliling hendak melihat keramaian yang ada. Saya panggil beca, kereta tak berkuda. Beca, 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 beca. tolong bawa saya duduk sendiri sambil mengangkat kaki, melihat dengan asik ke kanan dan ke kiri. Lihat becaku lari bagaikan tak berhenti. Beca, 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 Tolong hati-hati. beca, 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 beca. tolong hati-hati. Ejih batur sebah debun salam pambuka saking katang-katang cakra birawa sampun kepareng katur mugi-mugi samangke dadosna sukurna dumateng panggalih badan sami. Ejih batur sebah debun ejih atur sugata panglipur lumantar kadang-kadang cakra birawa kepareng kalajengaken sebedah malih bapilih samangke kejuk saking para tamu bapilih kepareng nyawicikan wasak kateng lumantar dedes wonten utawi pamundutan lelakon ing samangke kasumanggaken. Ejih batur sebah debun kepareng sowan ini kepareng katur lumantar kadang-kadang cakra birawa ya Mbak Yuli Olala Cakra Birawa Campur Sari